Iya le perang ora sukses. Kok ora sukses? Bareng cetha nek kula niku wayang disengiti. Ha iya. Wayang ora dadi setujoni. Weh. Ora kok jenengmu ganti dodoi karepe piye? Saplake kula dadi tukang sosoting. Kula niki jenenge dodo man. Oh. Apa dole kami sosolan. Heeh. Tukang syuting kula niku bagus ning nek omong kaya kula. Nek pertama alus ning saya suwe saya telat. Aku nang kene ademe ora jamak, aku nang kene jan ora nggawa jaket ning aku ya iso madangenan ning. Ora sandungkluk to, Cit. Ora sa isin. Kok ngono kuwi disyukuri wong ya diparingi kami sosolen kok njur ndungkluk aja patah semangat to. Isin kula men. Ora sa isin. Iya le perang Ora sukses. Kok ora sukses? Bareng cetha nek kula niku wayang disengiti. Ha iya. Wayang ora dadi setujoni. Weh. Ayo arep endi ayo. Mesake sing njupuk. Cengengesan ora. Pancen kula gawe nyambut gawe ya, Man. Ha iya. Lumangsa kula kin mau kok ngudat, udat. Monggo baludut ngombeni wedang kula. Oh. Wedang wolo-wolo kok entek kabeh. Ha iya. Nganti kula uncalke teng mbuli kelil. Wong njukuk kula. Mungsumu sapa? Naga Bantala, Man. Naga Bantala. Kula antem gak apa-apa, Man. Masa wong diantem wong gak apa-apa. Aneh kan, Man? Aneh. Kula njukuk pucaka. Pusakamu Bendho. Kula tuthuk kecilahe Naga Bantala gak apa-apa. Kula njukuk glaji. Kiai Senso. Kiai apa? Kiai Censo. Kula glajek kecilahe gak apa-apa. Kula njukuk cecok, Man. Weh. Kiai Yaden Tungkang. Heeh. Niku ya gak apa-apa. Telakil kula njukuk pusaka kula tinggalane putu kula, Mbak. Kiai Daimatu. Kiai Daimatu iki wujude apa? Candal. Kok tok dadekke pusaka? Tau nggih kula ngebuk kodhok telu mati baleng, Man. Tekan omah kula sajene kula wah pokoke kula kutuk. Modar ora. Sik, Man. Lebon kewan cangkemku, Man. Kuwi jenenge kowe kualat. Senengane gawe ngrekasane wong saiki kowe diwales. Goleke. Wong lebon kewan kok kon goleke iki nek dijuthik telahmu piye? Tak jotos. Telahe dicuthik. Lumancane ulah padake. Apa nyuthik liyane? Ha iya. Pun Man, lo cuma nggak akan Man. Ulah menang musuh prajurit saka pundi? Bantarangin. Bantalangin. Ulah menang. Wis nglekoso. Naga Bantala ampun, Naga Bantala ampun. Niku nek julung sing maju Prabu Bandung Bandawasa. Bandung Nagasewu. Bandung Nagasewu. Jonggrang. Ngapa? Jonggrang. Jonggrang kok jonggrang. Wis kono mundura. Nggih. Sapa sing arep maju? Do. Ora kok jenengmu ganti dodoi karepe piye? Saplake kula dadi tukang sosoting. Kula niki jenenge dodo, Man. Oh. Apa dole kami sosolan. Heeh.
Tukang syuting kula nika bagus ning nek omong kaya kula. Nek pertama alus ning saya suwe saya telat. Aku nang kene ademe ora jamak, aku nang kene jan ora nggawa jaket ning aku ya iso madangenan ning. Iki senengane mbukak wadine wong. Ora ya marai ilang pasarane to. Pila kula nek manis ta, Man? Manis. Ning ngene ku nek omong kami sosolan. Jileh cecese. Ya wis ben malah kowe malah terkenal lho. Lha nggih. Mung suwe Man. Ngastina arep dibedah karo Prabu Bandung Nagasewu. Wo lah keparap. Jejeleh nyawang gegelaring jagat seming rembulan. Prabu Bandung Nagasewu utusan senopatine jenenge Naga Pratala. Edian. Naga Pratala? Heeh. Pon perang? Wis. Sing maju Surtayu. Kalah apa menang? Kalah. Kartowarma maju kalah. Asatama maju kalah. Durmagati maju kalah. Durmagati kokean cangkem. Heeh. Nene kok nang kokean omong ning ra tau tumandang ra tau rangsel. Rampung. Kowe arep maju. Naga Pratala, naga Bebantala. Ora sandungkluk to, Cit. Ora sa isin. Kok ngono kuwi disyukuri wong ya diparingi kami sosolen kok njur ndungkluk aja patah semangat to. Isin kula, Man. Ora sa isin. Ngono kuwi iso ditambani. Carane pendak esuk cengelmu kuwi tutuken glugu. Engko ra le omong ra lancar. Bajigur iki. Dirungokke tenan kok sesapene dhewe. Naga Pratala, naga Bantala. Ora ngerti kridane Raden Harya Citraksi dalam kurung Dada. Lakon mati dening aku, Man. Iki sapa biayaan iki? Senanangan kaya ora ngerti tata krama. Lek. Celek nang mripatmu. Jerengen kupingmu. Iki kadang nata negara Ngastina cecelek nang mripatmu jereng kupingmu. Raden Citraksi. Oh, iki to sing jeneng Raden Citraksi. Dasar kamu. Dasar kepara nyata. Dasar kepara nyata. Areng apa mrene? Nglabrak kowe. Kowe gelem bali apa ora? Ora gelem bali. Klakson. Lakon duit. Waduh, lah omongan wong megap-megap meniki malah ngambet dhewe aku. Tinjo ngakhirat nyawamu. Kowe pilih Bali apa tak syuting? Milih ya. Iya, aku ora gelem bali. Wah, lah nek ngono pancen berguguk ngutha waton. Bondan datan ora tu. Ngewel kowe. Ngeyel kowe.
Apa kelakon aku nang bakal ngundurke kowe? Lho nek iso. Gigi persneleng. Padake kendaraan wae. Kon gigi persneleng mundur. Mau mundur ora? Ora. Ora mundur kelakon tinjo ngakhirat nyawamu. Ayo jalan. Wah, klak. Alon-alon. Rasa kesusu meng arep sumbare kok megap-megap. Aku ora bakal mundur. Wah, kelakon. Mati dening aku. Kowe mati dening aku. Ayo cobanen. Iki merganing patimu. Yo kaya ngopo? Kompak kok iki. Motere. Piye? Iki ora kompak iki. Kudune tanganku tiba ning siramu ki keprake majek, terus drame makder. Ning iki kok ora padha. Coba tak jajali. Rasaku gamelan. Yo. Iki mergane patimu. Oh, ta. Telat. Telat kok ora dipreksake. Lah ya kuwi. Iki ketoke dalake wis kesel iki. Ora gelem ajake keprang karo wayang. Ayo mbok menawa. Mati kowe. Wodan jarake adoh. Piye? Coba kowe. Coba kowe. Nek kowe pas berarti dalange pancen sentimen karo aku. Sesekali lagi ya. Yo. Saya suwe. Dan saya suwe. Kok ora gatot? Coba aku. Jajal kowe. Yo, lamit. Mencelat kok temangsang neng sirah. Sorry man. Piye le perang? Ora sukses. Kok ora sukses? Kula gelo. Kok gelo? Kula wis mangkel. Tantangan. Karo Nogosari. Dudu. Oh. Sapa kae? Naga Bantala. Naga Bantala. Terus barang wis kedadean kula ngantem niku anggere tangan kula tiba teng sirahe naga Bantala niku kudune keprake majek. Apa? Sing makdes Dram. Drame makdes. Ning mboten, Mas. Apa iya? Mbok yakin. Oh iya to. Kudune lak ya bareng main kompak. Mboten, niku ora bareng. Cetha nek kula niku wayang disengiti. Ha iya. Wayang ora dadi setujoni.
Weh. Ora ning ngantem Dis ngoten niku keprake ra gelem muni, Man. Drame ra gelem muni. Mosok. Iya. Coba ra percaya, Man? Ya. Niki mengke tangan kula tiba teng sirah sampean. Niku lecoe lagi macet des ngoten. Apa iya? Dombangi kok. Coba nggih. Ya. Ngeten iki mau jarake suwe banget, Man. Pagine bareng. Wah, nah wis. Ora sesuai karo napa sing kula karepke. Jebul ora dong ikinya enggak jalan. Pahit. Duwe rombongan ora cerdas iki pahit. Nah ya wis ben pripun, Man? Ya wis rada masuk sithik ora apa-apa. Sesuk dipraktekne Ora wis ganti meneh sesuk. Edan sampean. Dur, nun. Maju ora le. Majeng nggih kenging mboten nggih kenging. Nek cara kula mbane kula maju ngentekke wektu mbok luwung sing kawogan mawon, Mas. Bawa Durna menapa Koko Prabu Mandura sing wis aguh nrenggalangi kridaning Naga Pratala kali Naga Bantala. Kakang Durna, Pripun, Mas? Kurawa bubar mawut boten kanten-kantenan. Marangipun Sampeyan nek boten maju boten ajeng rampung-rampung perkarane niki. Naga Bantala. Naga Pratala ora minggat arep aku aja nglakon dolan cundha maneh. Jeblok. Pandhita kang kirana wangsit pindha kumbang angajaping tawang susu angin ngendi nggone Lho iki sapa iki? Wilahing takon karo aku Pandhita Bantarangin Begawan Guntur Geni. Wah, Begawan Guntur Geni. Iya, dasar kepara nyata. Kowe pendhita, aku pendhita. Apan pancen tak sengaja aku ingkang mrepeki karo kowe Begawan Durna. Merga ora wangun ing atase sampeyan kuwi Brahmana, pendhita, resi. Lah kok isih nyangking pusaka, tegese durung bisa nyingkirake marang mubal babaling kanepson. Sira durung bisa meper marang mubal babaling nepsu kamanungsan, mongko ing ngaran resi kuwi tembunge resik. Pendhita kuwi kepena barang sing nyata. Elinga lamun watak Brahmana kuwi tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung adoh penggawe cidra. Ngalah tanang gunggung diri, gawe senenging liyan kuwi peranganing wataking Brahmana. Nanging kowe ora iso sabar. Kowe ora iso gawe senenging liyan. Malah semune gunggung marang kanepsonmu dhewe. Kowe arep mateni karo Naga Bantala lan Naga Pratala sarana nggunakake senjata cundha manik. Tegese kowe pendhita ingkang ora ngerti marang wewaler ingkang wis dingendikake dening para Jawata. Ngrumangsana yen to cundha manik kuwi dudu darbekmu Begawan Durna, kuwi dudu nggonamu. Nanging kuwi kagunaning Bathari Wilutama. Bathari Wilutama kuwi sapa? Kuwi garwamu. Nanging kowe ora tau campur karo garwamu merga nalika semana nggonmu campur ya mung sak pejagong sepisanan nalika Bathari Wilutama entuk sating dewa wujud jaran. Merga nggone laku bedang karo Begawan Resi Wrahaspati ya Jawata pukulun Wrahaspati. Yen to kowe nggunakake pusaka cundha manik mbok nggo sak nggon-nggon kuwi bakal aber pusakamu. Kowe ora kelingan yen to cundha manik kuwi pusaka kadewatan. Ditamakke marang wong ya kudu ingkang sak bobot sak traju karo kekuwataning cundha manik. Aja nggo mateni Naga Bantala lan Naga Pratala. Kae bayi wingi sore, kae bocah wingi sore.
yen arep namake Cundha Manik dudu menyang sapa-sapa nanging menyang Begawan Guntur Geni. Pusakamu isa tumama ning awaking Begawan Guntur Geni, aku suwita karo kowe selawase urip kowe tak anggep guru ingkang banget wajib tak tulat, ingkang banget wajib tak aosi lan tak sembah-sembah Begawan Durna. Wis sangat. Kok sithik ucapmu nanging nandes ana ing ati kowe Guntur Geni. Manungsmaning jajalanan sekertane bawana iblis. Menungsa ora tatanan kowe. Pendhita nanging sih seneng ngelah-lahke karo pendhita liya. Monggo antaraning pendhita siji lan sijine kuwi kudu rukun, kudu manunggal. Sing marai ora rukun pendhita saka Ngastina. Ing mestine kowe kudu bisa nyandhet peperangan iki, yen lumrah peperangan iki mbok dadekake sarana bedamen. Tegese rembugan ingkang apik-apik lan ingkang becik-becik. Ora sak penakmu dhewe kaya ngono. Lah kok malah dadi kowe ngumbar marang kasudiran kowe ngetekake Cundha Manik arep mbok nggo mateni Naga Bantul lan Naga Pratala. Ora usah dadak kowe rumangsa ndak kilani dadamu. Ayo ndi Cundha Manik tak tadane dadaning Guntur Geni mati dening aku bareng. Mula Begawan Durna elinga sing jeneng pusaka ampuh ki nek nggo tumindak ala ana tetembungan ala ora bakal tumama ning becik. Aku ora ndek niat apa-apa tumrap negara Ngastina mung kepengin ngelingake marang Prabu Duryudana. Lah kok dadi dianggep luput. Malah tumuli kowe ngamuk unggung Sulatamtaha Nirbaya Nirwikara. Argahe pepantine anakku loro Naga Bantul lan Naga Pratala. Saiki percaya apa ora? Ampuh kaya ngapa pusaka nek ora diparingi kekuatan karo sing gawe jagat. Pusaka kuwi ya mung wujud pusaka lumrah, ora duwe kekuatan apa-apa kaya Cundha Manik. Ingkang tok pundi-pundi mbok aosi, mbok deng-deng ibarate kaya kendhang. Nanging bareng mbok gunake tumindak sing ora prayoga, endi apa iso gawe babak kulitku? Elang ati-ati lho Kakang. Iki pendhita tuwane kok sajak ya ampuh ora jamak-jamak. Ampun kuwatir, ampun kuwatir. Aku sing duwe pusaka pirang-pirang. Aku sing duwe daya kemandan pirang-pirang. Begawan Guntur Geni. Nadyan kemandelan pusakamu mbok tamakke kelawan aku ora bakal bisa nglakon tumama ning awakku. Saiki ngene, aku rumangsa isin. Rumangsa isin piye? Dene aku wis namake pusaka, teko kowe ora bales kelawan aku. Aku ora duwe niat bales. Aku mbok tamani pusaka kuwi petungaku ming werna loro. Werna loro piye? Nek aku mati tegese patiku wis kinudrat dening panguwasaning Gusti. Ning nek aku isih urip ora kok perkara aku ampuh, ning merga uripku isih diparingi umur dawa karo sing gawe jagat. Petungaku ming werna loro ngono. Ning kowe kudu males karo aku. Aku ora arep males. Aku meksa karo kowe. Kowe kudu males karo Begawan Durna. Gane aku wis nibani pusaka karo kowe. Kowe kudu nibani apa marang aku? Supaya kabeh mau adil, supaya kabeh mau satraju. Ngono to karepmu ya? Aku ora bakal nibani pusaka. Nanging batangan sangkrimanku sing tak asta kuwi apa? Iki apa arane? Arane asta cempala. Asta kuwi apa? Asta kuwi tangan, jempala driji. Tibane nendi? Sakarepmu ngono nibake. Nyoh tampan ana. Ketangger sampean. Muni pendhita pengpengen mungsuh Begawan Guntur Geni sampean ora iso suwala, ora iso selak. Cundha Manik kula weruh dhewe ora temama ning awake Guntur Geni. Ya pendhita kok ampuh kaya ngono. Bareng sampean ming diatungi tangan kok
jengkelang kuwandane. Iki apa? Asta Cempala. Asta tangan jempala driji dibani nendi? Sakarepmu. Ada yang Dek Pate, pripun? Kok ngoten to? Kula niku gumun karo pendhita niki. Pinter, ora sombong, ora umuk, tur ya cekatan. Niki napa? Asta Cempala. Asta tangan jempala driji dibani nendi? Sakarepmu. Ya aduh. Kok taces-taces sampeyan. Kula gumun karo pendhita niki. Sampeyan niku mesti atungi tangan kok ora iso mangsulan. Niki napa? Asta Cempala. Asta tangan jempala driji dibani nendi? Saremu. Hei. Kok terus-terusan ta? Pancen kula ya gumun karo pendhita nika. Bareng tangane diatungke. Niki napa, Dipate? Cokor kire. Hus. Niki napa? Cokor kire. Mbak Asta Cempala ta? Sampeyan mengajeng bales kula ya. Ah, gugu ngarepe dhewe anak Prabu Baladewa kula semanggaken, Den. Maning jajalan Sukertaning bawana iblis lanat. Wah, dah. Lah kok jebul kaya ana kekuwatane naga Bantala naga Pratala. Kamimbuhan ana menungsa tuwa pendhita ingkang ngumbar kasekten, ngumbar kasudiran. Apa dianggep Baladewa di karo kowe? Pendhita naga Pratala, Prabu Bandung Naga Sewu. Kuat nadai kaya lugoro aku mekuru karo kowe. Barat kalian. Wong gagah pideksa anjlok nganti kaya lindhu gawe kaget. Prabu Bandung Naga Sewu. Lho. Prabu Bandung Naga Sewu dasar Puranyata. Ayo ndi Prabu Duryudana. Ora gelem teka ning arep aku aja nglakon dosa. Aku ingkang bakal ngadili marang Nalindra Ngastina. Wah. Keparat. Kemewat kono gem jimat kowe wani dalam siabang. Ing atase diapure ming kaya kowe kok arep ngukum negara Ngastina. Ayo, patenana Baladewa, kukupen negara Ngastina. Wah, ayo. Wah, dalah. Wah, mati dereng ora ngakon tinjo kangen. Ayo. Wah, ya. Prabu. Wah, edan. Yayi monggo. Monggo Yayi kula aturi mindak. Kula aturi kesal ing negari Ngastina. Kula aturi masrahaken Praja Ngastina dhateng Prabu Bandung Naga Sewu. Nyatanipun dedayanipun liwat ukur. Kula kemawon kalah kaliyan Prabu Bandung Naga Sewu. Oh, Prabu. Kula menika Nalindra. Kula menika pengayomanipun para kawula. Menawi ngantos kula kesah saking negari Ngastina. Kaya ngapa wong sing nyacat karo Duryudana? Kaya ngapa ucaping wong ora seneng karo Duryudana? Disengku kula ratu sing ora tanggung jawab. Nadyan kaya ngapa wujude Duryudana mangke kula ajeng depani negara Ngastina. Ayo, endi Prabu Bandung Naga Sewu? Yayi, panjenengan boten ngemti dhateng lampaning kenging ngaman dening Raka Mandura.
Kula kemawon kalah kalian Prabu Bandung Nukusewu. Menapa malih jeneng andika Yai Prabu Duryudana ingkang slaminipun gesang boten nate adu atosing balung mleting kulit. Yai sampun kuwatos menipun jenengan kapikut dening Prabu Bandung Nukusewu. Kula ingkang badhe nyuwun sujata pitulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa Yai. Iki sing jeneng Prabu Bandung Nukusewu. Ora ana liya ya aku nata Prabu Bandung Nukusewu. Kowe ingkang bakal ngukuk negara Ngastina. Mung merga saka pokalmu ingkang duweni watak angkara budi candala. Ingkang wis wegah nampa warah nampik pitutur becik. Petunganku yen to ratu Ngastina sakurawane sirna margolayu. Jagat iki bakal tentrem. Jagat iki ora ana wong kang duwe watak cecengilan. Wong kang duwe watak angkara. Kemewat tujamu. Ayo, kukupen Ngastina. Sirnakna Duryudana. Wah, lakon kene panjang kap. Wah! Wah! Sambada Naga Bandala wonten dawuh. Jebul bener ngendikaning para pinter. Negara Ngastina pancen negara sing gedhe. Nanging jebul ratune lan wadya balane ngibarate kaya dene tetembungan kakian gluduk kurang udan. Gegedhen empyak kurang cagak. Mung ucape wae sing kaya dene kaya ngemper-ngemperi jagat. Nanging dinembuni kekuatane ora sepiro. Naga Bandala wonten dawuh. Ratu Mandura golek jago diajangi jembar aja wedi. Duryudana lepoke pakun jaran aja diuculi yen ora ana perintah saka Prabu Bandung Nukusewu. Oh inggih ngestakaken dawuh. Aja mbok kunjara, ayo patenana, mengko bakal ditimbang sane tak pateni Duryudana.